Yen pancen mengkono Bratasena mara diage mapana ngiras pantes pun paman kepingin bakal neter sepira kang dadi kasudibyanmu. Ya. Edian elok Bratasena. Ngati-ati Gus. Ya. Wah, Edian. Ora apa-apa. Wah. Wah, Edian ora kuat. Sing tenanan. Loh, iki wis tak ketok kok, Ger. Wis tak ketok. Ayo. Wah, wah Edian. Wah. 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 Wow. Ayo. Wah. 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 Ya. Sing hati-hati. Yo, tak daono iki. Wah. Eloke kaya. Wah. Sing tenanan. Iki wis tak ketok to. Wah. Ah. Wah. Wah. Gempung raos Sang Bratasena. Karaos yen to Sang Gandamana nggih nyopran tanding amung hangenaki tiasing Sang Bratasena. Dadak sakala ri Sang Bratasena segera ngetok kekiyatan jumangkah. Anjangkah dadane Sang Gandamana satemah dawah kalenggah. Wah. Marem rasaku nyumurupi siswaku Bratasena semono kang dadi kekuwatane. Ya. Ya. Katone krasa yen pun paman iki mung etok-etok. Nyata kowe ampuh. Iki lho, sawangen. Pun paman bakal mataji Bandung Bandasa blabak pengantul-antul. Ayo, ketoken kasudibyamu, Bratasena.
Paman. Paman. Aku aja tok idak. Aku ora kuat. Paman. Ayo. Nyata kowe satriya. Ketokno kasudibyanmu. Paman. Aku ora kuat. Bapak Pandhu. Bapak Pandhu. Aku trimo melu kowe, Bapak Pandhu. Bapak Pandhu. Aku trimo melu kowe, Bapak Pandhu. Yayi Gandamana mangsa bareng anak-anakku Pandhawa padha gula wentan karepen dadi satriya utama, Yayi. Wata kaya mangkono. Sareng Sang Bratasena sambat kararantan hanyebat asmane. Sanata Prabu Pandhu sakala kendha pamiting irisang Gandamana. Kocap anyarengi dhateng astane Sang Bratasena anduwa jajane Sang Gandamana. Hangesti marang kuku Pancanaka madha cekilan dalane satemahanan cepring dadane Sang Gandamana buta prateng walikat getih muncrat dadi pecah kapisanan. Paman. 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 Paman, kowe aja ninggal aku. Aku durung katok ngisep kasekten bareng sira, Paman. Paman sampun ngantos paduka paman negakaken dhateng para putra Pandhawa, Paman. Anakku Pandhawa kabeh wae. Mbok menawa iki wis dadi titi kala mangsa. Pun paman murting kasedan jati. Sadurunge aku mati, aku kepengin menehake aji-aji tinggalane Kang Rama Prabu Pandhu. Puntadewa, kalung robyong iki kanggo kowe kuluk. Kalung robyong iki nggunen yen tok watek sira bisa dadi brahala. Maju Puntadewa. Ngaturaken genging penuwun paman. Iya. Wis rada enteng awakku. Bratasena ana apa paman? Sira bakal tak paringi aji. Ya kuwi aji Bandung Bandawasa ungkal bener lan blabak pengantol-antol. Iki pengantep kekuatan nggih lan uga karosan. Iya. Talinganmu cedhakno marang tutuking pun paman ndak wisik aji Bandung Bandawasa. Iya.
Permadi wonten dawuh paman kaya ora beda sedulurmu kabeh. Maju warene sira bakal tak wisik aji sepi angin. Inggih paman, maju kene cah bagus. Maju rene nggih. Enteng awakipun paman. Nger wis ana sasmita. Oh cedhak. Aku kudu pisah. Kudu pisah. Mati, Nger.